Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur uninga bilih upacara pangging pinanganten giya badhe pinurwakan ing samangke sasuwuking lancaran kebugiro tumuli kaadani upacara panggih kanthi pratandha kodhok ngorek laras pelok barang ingkang menika sumangga sedaya kewala mugia lekasing sedya anggenipun badhe upacara panggih tansah manggih rahayu widodо daden wenten kara-kara gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa amung ati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel ke langkung tan kena tinumbas arata anjaratani lampahing upacara panggih sasuwuking lancaran kebugiro ing samangke upacara panggih giya kaadani lancaran kebugiro ingkang hamunya mangungkung ing Roket Convention Hall Sidomaya Bodhean Ngayogyakarta anyaretani lampahing anggenipun badhe ngadani upacara panggih inggih risang pinanganten sarimbit pangkiblat papat godhong mega rumembe apradawa ngekukung lintang kalaga langit woh surya lawan tengsu asirabun lan udan oyote bayu hujra kinarya lambang werksa kalanggengan ing pangajap langgeng genira bebis sanan so bebrayan satemah hayom hayem tata tititenipun donya menyang akhirate tatan kalompen kembar mayang ingkang sampun sinaretan dumateng risang pinanganten ing samangke datan katolong wonten cengkir gading marati mugia kanthi kecenging pikir kinarya lambang kegiatan mugia tansah merati sinedyan mring sasama samaning dumadi kembar mayang ingkang tumuli
kapajang wonten ing sak kanan kiringing papanggihan inggih wonten ing sasana rinengga kinarya pasren murih saya resep pepanggihan ing siang menika. Pas temu mantene itu jajan. Ing samangke kawis tinggal saking katebian Sri penganten putri Sri penganten kakung tumuju ing unggian ingkang sampun sumadya. Samya apago tingal giya hangadani upacara inggih upacara Hambalang Gantal. Tumuli samya Hambalang Gantal risang pinanganten putri Hambalang Gantal mring temanten kakung ingkang winastan gundang kasih saha penganten kakung Hambalang Gantal dumateng Wiratmaja penganten putri awasta gundang tutur giya kaadani aranu padha wusnya hamidak tigan keluarga kudu tansah dijaga jinaga sarengan dening kakung lan putri anggenipun hamangun keluarga enggal. Giya hamiji samparanira risang pinanganten kakung risang pinanganten putri wau kinarya pratandha giya sumembah saha amrepegi saha mundhut siwur kencana tumuli amit sampeyanira ingkang neraka. Menika mujudaken pralampita yen to garwa putri tansah bekti dhateng kakungipun. Kawis tinggal saking ketebian pinanganten putri lagya hamiji samparanira ingkang garwa mugia sedaya kalis saking salwiring sukerta. Ing samangke sawri sumembah risang pinanganten kakung tumuli hanjawat astanira risang penganten putri jinunjung derajate ateges ing mriku derajate sami kalian kakung ya tumuli tinuntun kanthi lampah paradak sina inggih tumuju wontening kiringing risang pinanganten kakung giya jumeneng jajar. Risang juru sumbaga giya mratitaken upacara salajengipun inggih sindur binayang. Sindur binayang giya kaadani
Ibu Heri Purwaningsih hanutup pamidhangane penganten sarimbit mawi sindur sarta hanyepengi penganten kekalih sinartan Bapak Susilo ingkang sampun sawega ing gati gaya nuntun risang putra pinanganten sarimbit. Kirabing pinanganten tumuju wonten sasana rengga rinengga ketawang laras moyo. Yat langening kalangan agar pandan muncar tinon lirin sorote kekonang Pandhita Kinarya Wangsih medhar nang ilmu kang sanyata mengkuliring kasarjanan mengkuliring kasarjanan Allah punika warnani risang penganten sarimbit ingkang Gusti nuntun risang Sudarma miwah risang ibu tumuju wonten ing sasana rinengga. Datan mantra-mantra niku titahing Maracapada aning pindha kumaja kumratih angeja wantah. Dasar ingkang Rama Bapa Susilo dalasan Ibu Heri Purwaningsih tansah muhung dumateng Sing Yang Agung Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah anjangkung samudayanipun mugi lekasing sedya purwa madya wusana tansah jinangkung samudayanipun Yang Agung. Risang panganten sarimbit ingkang sampun sumadya hangadani upacara ingkang kawastanan inggih timbangan utawi bobot timbang wis nyoracut Sindurira ing samangke Bapak Susilo biya hamangku penganten kekalih sarwi Ibu Hangunandika sumangga Ibu ning Hangunandika dumateng ingkang garwa. Abot sing ndi Pak anakmu loro kuwi? Padha abote, padha tesane Bu. Sampun kaweca samudayanipun bilih putra priyangga kalan putra mantu dipun bobot lan dipun timbang kanyata inggih sami bobotipun. Tumuli panjenenganipun Bapa Susilo kang ngenggahaken
putra pinanganten Sarimbit kanthi upacara tanem jero. Mugya temanten kekalih ing samangke tansah tumanjem tumanjeng manah kanthi saestu sarwi hangunandika Bapa Susila kala wau sepisan kanggo saklawase. Tumuli Gya kadani upacara bubak kawah rujak tape rujak tegan Bapak Ibu Susila sarwi hangendika wusnya hangunjuk seger sumyah kanggo wong sak omah teman sumarambah dateng kathah ugiya hamrepegi dumateng risang pinanten Sarimbit ingkang sampun lenggah wonten ing kursi nirengga panjenengan Ibu Heri Purwaningsih ya ngunjukaken rujak degan mring penganten Sarimbit Gya kaunjukaken dumateng risang pinanten kakung dalasan risang pinanganten putri bebasan seger sumyah rasane wong omah-omah. Ing samangke laksitaning upacara adat tradisi tasih lumampah kapratisen risang juru rias ingkang lebda ing karya miwah lebda ing budaya pinanganten kakung ya hangesaken gunakaya ing pangkoning pinanganten putri ingkang winadan kacu ingkang sinulampeni kaiket tuen kabundel menika mujudaken pralampita tanggel jawabing kakung dateng brayat ingkang nembe kewala kawangun sok glogok datan tido-tido sawetawis gunakaya rikala mau dening pinanganten putri Gya katitipaken dumateng ingkang ibu ingkang lenggah wonten ing sakananing risang pinanganten Sarimbit kacar kucur awujud arata receh beras palawija miang kacang kawak dele kawak bebasan ingkang tebih inawe cerak ingkang sampun cerak saya grapyak sumanak pinanganten Sarimbit Gya amrepegi dumateng ingkang ibu risanganten putri hanitipaken kaya dumateng risang ibu Heri Purwaningsih kepareng nitipaken kaya menika ibu ugi ya lekasing sedya anggen kula mangun bali wisma tansah sinungsunganing abadyan saha pandonga saking propini sepuh bapa lan ibu. Iya nggih ndak pangestu. Iya nggih tansah ndak pangestoni.
Musnya hanitepaken kaya dumateng risang Ibu Sutresna ing samangke risang juru rias ya mratitesaken laksetianing upacara inggih upacara salajengipun ingkang taksih lana wonten ing madyaning bebrayan agung non inggih kanthi dahar walimah saha tirta meningi sampun sumadya. Giya penganten kekalih dulang dinulang kawistanan saking katebian risang penganten kekalih tansah suparna ing galih jalanan tansah dipun jangkung dening Kang Rama dalasan ingkang Ibu ingkang sawetawis lenggah wonten ing sakananing risang pinanganten sarimbit. Ing samangke badya samya liru salwiring rasa mulya rasa jati lan wanudya murih ing samangke putra penganten sarimbit lajeng kaparingan wiji ingkang sae wiji dadi arupi golek kencana ingkang bisa tata jalma ateges pinaringan putra putri ingkang saleh kelawan salihah. Korsinit tumuli panjenenganipun Bapak Susilo Hamapak Risang Besan. Geniro lumaksana lun-lunan panjenenganipun Bapak Susilo dalasan Bapak Parjiono ingkang lumaksana wonten ing sakwingkingira risang garwa tumuli panjenenganipun Bapak Susilo andharaken risang besan tumuju wonten ing kursi rinengga ing samangke badhe hangadani upacara saklajengipun. Upacara salajengipun nuwun inggih bektining putra dumateng Risang Sudarmo dalasan Ibu.
Ingkang samangke saderengipun upacara ngabekten dumateng pinisepuh griya kalolos duwung risang pinanganten kakung. Ing samangke griya tumuju wonten ing sasana palengganipun Bapak Susilo dalasan Ibu Heri Purwaningsih. Rama Ibu kang luhuring budi ingkang hangukir jiwa lan raga kang agung pangorbanane paring pituduh luhur rina wengi tansah ngesti mrih rahayuning putra lulus kangge nayo sedaya ribet rubeda linambaran kanthi sabaring penggalih tuhu pantesi nembah lamun sira sampun palakrami sumurupa wajibing ngagesang ambrih rukun bebrayane padha elinga kula mring sabdaning kang maha suci yen wong wadon punika sandhanganing kakung dene kakung uga dadya sandhangane wong wadon rapine reki waratinira wru ana wis ngabekti dumateng Bapak Susilo dalasan Ibu Heri Purwaningsih risang piran sarimbit ya hamrepeki ingkang Rama dalasan ingkang Ibu inggih panjenenganipun Bapak Parjiono Ibu Yuni Astuti. Kadya sinendhal rasane ngati nampi sungkeme putra sajuga tumetes terus waspane
tan kuwawa ing kalbu ngondo rasaning kalih alon hangandikanira duh anggir putraku sun tampa panyung kemira muga antuk berkaing hiwang witi nggonira jejo doan paripurna genero sungkem risang pinanten sarimbit dumateng Bapak Parjiono dalasan Ibu Yuni Hastuti ateges laksitaning upacara panggih ingkang kaparipurnani kanthi sungkeming pinanganten sarimbit dumateng Rama lan Ibu sampun paripurna. Panjenenganipun Bapak Agung Heri Prabowo kiyohang ngagemaken ponang duwung dumateng risang pinanganten kakung amung semanten candraing samyohanangkil ingkang nembe kewala ngadani upacara sungkeman. Bilih pinanggih ceweteng kawontenan sekirang pas kirang merani penggalih kula ingkang berat sing laksananing upacara panggih nyuwun agunging hatsama wekdal salajengipun kula aturaken wontenipun Dimas Firman Putra kangge nglajengaken upacara resepsi saklajengipun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.